Ceritane wayang Jawi, Praja Ngalengka Raja, Rahwana raja arane, gawe geger nyolong Dewi Sinta. Dewi Sinta saweg unggah wonten ruang kelas MP kalih SMK PGRI setunggal Ponorogo. Sedih lan kuwatir, Rama lan Anoman madosi kawontenan Dewi Sinta. Rahwana muncul wonten ngajeng Dewi Sinta. Sinta, akhire aku kasil nyulik kowe. Ing istanaku, kowe bakal dadi permaisuriku lan ora bakal maneh bareng Rama. Rama, tulungan aku. Rahwana wis nyulik aku lan gawa aku adoh saka kene. Aku kangen banget karo kowe. Rama lan Anoman nyedhep mireng tangis Dewi Sinta. Rahwana, piye? Wani kowe nyulik Sinta? Aku ora bakal ngolehake kowe mlayu. Rama. Kowe ora bakal iso ngolehake Sinta. Kowe ora bakal iso nyelametake. Aku Raja Alengka sing perkasa. Kowe kudu ngliwati akeh alangan sadurunge ngolehake Sinta balik. Pendurhaka. Aja ngremehake Rama. Dheweke keturunan Dewa Wisnu lan ora bakal ana sing iso ngalahne. Rama lan Anoman siap-siap kagem milujengaken Sinta. Rama, hati-hati. Aja sampe Rahwana ngalahne kowe. Aku bakal tansah ngenteni kowe. Aja kuwatir Sinta. Aku bakal berjuang mati-matian supaya bisa ngolehake kowe balik. Ben Rahwana ngrasakne kekuatan sangka Rama Wijaya. Rama Anoman, Sinta lan Rahwana tindak nilaraken papan menika tumuju Alengka kagem nglawan Rahwana. Wonten papan sanes, Indrajit sampun mersiapaken pasukanipun kagem nglawan Rama. Kowe kabeh rungokno. Rama lan Anoman bakal teka ing Alengka nglametne Dewi Sinta. Awak dhewe kudu ngehadang dheweke kabeh lan ngalahne dheweke kabeh kangge kabeh cara. Nggih, Tuan Indrajit. Kita siap kagem ngawanaken Rama Wijaya. Perang ageng kedados antawis pasukan Rama Wijaya lan Indrajit. Rama lan Anoman berjuang kaliyan gigih